Jiker aku ditinggal dhewe. Modar. Gong. Ngantel jasmu. Ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lha saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kok. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo. Dadak to mbeni barang arep perang karo Kartomar kowe dadak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Mana kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ngerti harus iso. Ah iya. Ora pandang brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh. Mumetan aku, Tru. Ya ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong luwih rapi kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dari namane to. Ngono wae dari namane. Ya suloke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang Jiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sinden-sinden. Pada kebal Rene Gong. Ngantel jasmu. Ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Lha saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh. Payah kowe. Kok kene, Truk? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo kowe. Haji kok. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma lasirun mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tungguson mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo.
dadak to mbeni barang arep perang karo Kartomar kowe dadak perno-perno. Ora sampeyan mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumet-mumetan aku, Tru. Ya ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplaki kok. Wong lu rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari namane, Tru. Ngono wae dari namane. Ya sing kok ndang duwe ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindan. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek nang kene. Ben awak pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Tru. Pejah kula man. Petrus sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomar nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le, nggih nistaken dawuh Petruk. Mboten manut kan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki. Ayo Walesan. Kowe ngece arep. Kowe ngino arep. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe mana suaraku. Tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae, Tru. Rasa melu-melu togong laren. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-heh. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kowe diantem kok hahi-heh. Tuprok das matos. Diantem malah hahi-heh. Eso, kowe Lho. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, Ngapa? ati kula sakit, Man. Gara-gara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng kula. Kula ken males ora gelem males ning matane mecicil. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki.
sikile tuprok wonten niku Mas. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Mas? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Ngenten iki, Mas. Terus cangkeme ngenten iki. Sikile tuprok wonten niku Mas. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Mas? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Tidak tekan kene kowe ngomong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Piye aku sik sing methoke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Darantasena kaya ngene men iso mirang-mirangke nata Mandura kok malah bali. Kongslet Tru. Telake mingsle. Ini waro gedhe ora bali-bali. Loh, iki ana Baladewa karepe iki. Panos maning jajalan ate iblis banget. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nantang karo Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petruk iki sing iso ngembari karo aku iki meng Petruk. Iso nyuara padha karo Baladewa Petruk. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandataku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku. Ha, mati dening iblis lalat menungso tataran kowe. Bajigur kono. Wah. Sopo iki? Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh sok ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya.
Ayo we dudu Werkudara, aku Werkudara, dudu Werkudara wae edan. Wah, menungso adalah buku RPG ngempue, kowe bali karo Balaja. Kresna sinayeng manggelung minton mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta aning asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun kakang tu muli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang Yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara. Kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Mara to kae sawangen. Menika satunggiling lampaning edapi-dapi. Koko Prabu, Piye? Koko Prabu menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah. Lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki? Kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kagiri-kiri ronanggana. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestuwara. Wonten menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wis padhakake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan prabeda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro. Iya. Setunggalipun Kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba. Ngerti ora? mboten ngertos. Mbaya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo Setyaki. Sawi kula ndherekaken ora Bu. Oh, Kresna. Wonten dawuh. Aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungsa ora tataran. Wani ngembali marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembali marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Koko Prabu sareh. Wah, ora iso. Sareh. Kula aturi sareh. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe.
Kresmin. Kresna. Aja besa. Lai-tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Koko Prabu aturi sabar. Ing atasipun Kakang Narendra Mandura dikembari karo menungsa ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh Koko Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka nggih. Menapa Koko Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk wae dudu. Turu senjata cakra taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Ikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih milih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang nih. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, mangkire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho, kose to. Si Adi rak lagi wae nemras niku Guru Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki ndherekaken kalian kula. Koko Prabu nembe kemawon Koko Prabu Ndarawati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, Kose lah sing gawa pustaka jamus Kliwasa Tinggi Masa. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Kliwasa ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok ing mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti si Adi mentala karo Sedewa. Pon Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong dadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggawa pustaka jamus Wadana dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat? Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa?
Kuwi luput, saiki rasana. Walah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padake. Anggere lali suarane. Wa Prabu piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yai? Lho, diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Aku anggepe kaya bala dewa tenan iki lho. Lho ming muni Yai kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Piye niku ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Ora cilaka. Werkudara ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Gokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengele. Ra siap e. Baliya kaya wingi ngene padha kawan. Petruk, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Plata Majati, waluyung ngene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadi kuwi Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petruk, Nun. Kowe baliya. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klimasada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih, nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyuk. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro.
ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-oke, engko omong nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caoban e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki. Nalendra Mbekmarwa sing sang Mangyat Kurda. Mangyat Kurda kata kaping irika sang Pinarwasa. Oh, Koko Prabu. Nggih. Lampan ngaten menika kala wau anginipun badhe ngudari saestu angel. Ya, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang Mimbanata Ndarawati. Wekasan nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kalian para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka Jamus Lima Sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kalian para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Kok ora, Bu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadi-adi ndak menyang-endi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kalahan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti ya. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Yo, sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo, pun Kakang yo. Pun Kakang ya bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Koko Prabu kendel wonten negari Ngamarta. Yo, Kresna. Kakang Semar. Nyata kepala bener apa ingkang dadi ature Panakawan Petruk. Yen to Kakang Nayantaka nandhang raga, Kakang Pandhawa wis kepareng sowan ning Karang Kadempel. Ya mung kurang jangkep sowaning Pandhawa. Krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi Sedewa sartane murcaning pustaka Jamus Kelima Sada. Kakang Nayantaka, Kakang Semar. Aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang raga. Kakang Semar, Nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar, Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak, maras. Mati, Mar. Lho. Idian ora. Anu, mari wong hurufe kleru to. Kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane lho, bajetan ora. Panakawan Petruk padha menenga sawetara. Panakawan padha sawetara menenga. Kakang. Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa Bumi Ratawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senadyan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati, nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Kelima Sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandhang raga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta, Kakang Nayantaka. Nadyan raga wis datan glawat. Parandene tasih kapireng pangandikaning para pepunden Pandhawa. Grayah-grayah Lurah Semar sigra wungusake nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa Wahnata ing Ndarawati.
Mak tratap adi kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus nyang jimat kelima sada murca. Ndara kula Pandhawa gutang. Wragil Pandhawa murca, Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Mboten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking Jamrut Hergeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta embane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepunden kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake spira gedhening keluputaning punta sakadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunakaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika-menika kathah telik Mangindrajala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh, ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras kok. Wah, jan. Lho. Kok kaya gelo to Bapak Waras ki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus ngono men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalane Kyai Semar Badranaya. Ah, niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beta pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kaka Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang boyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesahe Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa. Aku. Ndara Werkudara. Iya. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung keng rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pustaka Jamus Klima Sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa gutang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke, kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa. Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Sing ngendang nggo kentongan ora. Kok tuk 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 tuk. Oh iki jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki digawe apa jenenge garapan duduk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng nak tung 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 tung. Engko nek sesek banget. Semar wis waras itu. Ah iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar kok ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka Jamus kudu bali. Ndara Werkudara terus pucet. Jrandal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ki ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Truk, akekmu iki lara lho. Wak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng mriki, Den. Pun, Mang pitados. Mangke bakal padhang lalakone. Kakang Semar Badranaya, iya, Kakang. Semareka den prayetna semoriris.
Tumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrum sabaran kadulu wukir moyak mahayik saking Yas Baliwur. Wah, iki lelakon kepiye? Werkudara sing prayitna ngati-ati. Ora sampun Kakang genahake kelawan Sira Yayi Dimas Yudipati. Nanging menakna permana jati. Yo, Kaya dawuhing Kakang Semar. Kresna kakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ingkang memba nata Ndarawati, aja ngawu gawar ngawur. Kowe ingkang memba nata Ndarawati. Ngerti yo? Yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Aja kelakon dosa aku ing bakal ngruwat kanan-kananmu. Lho. Kowe ingkang mestine kudu tak ruwat, kowe kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Woi sing obak-obak katentreman negara Ngamarta. Aku kadang ngutu Ndarawati. Wah, ora usah dadak kakean gunung tanpa guna. Sang mawe gandrung jagat waisaning Bathara Wayah jagat. Werkudara sing rawa birawa wae. Ora kuwagang nandhingi nata Ndarawati ingkang mbari marang panguwasaning nata Kresna. Ya. Apa ndok kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu kejaba mung nata Ndarawati. Ayo, kaya apa aku sing tekaning pati Kresna. Yata laruta saking kutha sang Kurakala yen amotasa sang Sri. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha. Ora bakal tak tinggal loncat. Aja ngejokke dulurmu. Jodipati ayo. Kowe tandhangana kridhaning nata Ndarawati. Aja umuk. Aja kumalungkung. Aku ora iso nyernake kelawan kowe. Trima kukut jagatku ayo. Yen mancen kowe wani, kene tandangi legane ati. Oh mati dening aku kowe keparat. Maksude piye maksude? Kene le nontone wis mempeng kok. Mati dening aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning wis tuwa. Jago apa? Pitik to. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae digdaya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya budidaya. Oh nggih. Teng pundi? Teng pundi? Wis kowe ngetutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Iya, Petro. Gong, wak lunga kayang nek kowe. Wong disesekke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe. Sinten iki? Pendhita neng tengah alas. Iki sapa Petro? Lah mboten ngerti wong sampun takon karo sampean kok. Nuwun sewu sinuwun paduka ngupaya dhateng sinten? Kowe sapa penemban? Kula Pandhita Klyang ngabur kanginan mendung kebaratening mundi dawahipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan Dewaning Rat. Begawan Dewaning Rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan Malaya. Ngupaya jago merga aku duwe mungsuh ingkang digdaya Dewaning Rat. Yen pancen kowe Brahmana mestine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning. Urip ning alam padang mongko tanpa pamrih. Coba
Yen pancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame, aku tulungana. Menapa ingkang kedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot kelawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi. Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya mara mangkat ninggih ngestaken dawuh. Pendhita tuwa sapa? Begawan Dewaningrat Sinuwun Ndarawati ya dasar kepara nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku kelakon mati dening aku tinjung akhirat nyawamu. Ruket keget nggenya alok nenggi Nata Ndarawati. Miwah sang tapa Begawan Dewaningrat keparing ing Jawata kaya Strasturi sing kekalira. Ical wujuding Nata Ndarawati wente sang Pandya Betari Durga. Miwah sang Begawan Dewaningrat nenggih bari jatining wujud ora gil Pandhawa Bambang Sedewa. Wah! Sedewa inggih Kaka Prabu. Dadi pendhita bingung raos ing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Njodipati. Tumunten kula memba wujuding Brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati iki mau Sang Pikulun Pandya Betari Durga, pusaka Jamus Lima Sada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Tobat jarene bar lara kok ngobat abit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka Jamus Lima Sada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono ora? Tobat. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah aku kok padake ora ngerti. Inggih. Ayo pusaka Jamus Lima Sada tak jaluk. Inggih. Ayo melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu.